dari lampu. Maulaya sholli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haqqin minal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jami' ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa li jami'it tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil jami'il ulama'il amilin wa syuhada'i wa salihin wal musannifin wa kullu fasin ulama'il mujtahidin khususan Imam Abi Hanifah wa Imam Malik wa Imam Syafi'i wa Imam Hanbali wa Imam Abil Hasan al-Asy'ari wa Imam Abi Mansur al-Maturidi wa Imam al-Ghazali wa Imam Jannat al-Baghdadi wa ila jamil awliya khusna Syaikhul Qadir al-Jilani radhiyallahu anhu wa Syaikhul Hasan al-Syaikhul Mustafa wa faidun nasyaqulihim wa li jami'i masyayikhina wa masyayikhina wa jami'in sa'atin sa'adatin jami'in talam dinatil midatina wa azwajihim wa auladihim wa dhurriyyatihim wa usulihim wa furun sambabihim wa li jami'i abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa amamina wa amatina wa akhwalina wa khalatina wa usulina wa furu'ina wa man intasabina mustaqina wa dawil khuquqi alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa nakhusu khususan ila jami'i man hadara fi majlisina hadha jama'a musalla al muslihun khususan ila jami'i khanil muslimin ingkang sedaya nenten gerah nenten susah mugi enggal diparingi sehat diparingi bunga wa khususan ila jami'i khanil muslimina fi Gaza wa fi Palestina fi Suriah fi Yaman fi Libanon fi Iran wa fi kulli makan wa zaman al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Saderenge enten lelen utawa enten HP malih setunggal kangge di napa? Lelen nggih bek menawi cek mboten terlalu peteng. Temriki mboten ketinggal balas. Wis kacamata kula kelang kandel ta men. Niki nek napa niku nyentrong mriki kan mboten saged ningali mriki tetep wae mrikine peteng.
lelen utawa HP. Nah, nggih radi mriki ngatur cek rada padang. Nah, lumayan saiki. Oh, gede. Nah. Ngeten mawon rada. Penting al tulisan iki. Nah, pun. Nah, pun ketinggal pun. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wala tusyrik ma'ahu ghairuhu niki sing dimben kula wangsuli malih nggih. Dados tiyang nglampahi zikir dumateng Allah niku salah setunggal adabe tata krama nek pas wayahe zikir mboten nangsal nyampuraken perkara sing liyane Allah. Wala tusyrik lan aja nyekutokno sira nyampur-nyampur sira ma'ahu sartane zikir apa ghairuhu ya liyane zikir. Mboten nangsal dicampur kali liyane zikir. Artine wekdal zikir nggih napa istighosah, napa tahlil, napa ratib, napa yasin, napa wiritan bar salat termasuk zikir niku nek pas zikir mboten nangsal nyampur-nyampuri kali liyane Allah. Wis konsentrasi fokus tenggene Allah. Dene umpami gadah kekarepan, gadah cita-cita, gadah pandonga-pandonga niku mangke disalap sing sak mantune zikir. Nah, tapi pas wayahe zikir kaya-kaya piyambake ten ngersane Allah pun boten enten campuran liyane Allah. Wa qalu yajibu alai syekh ayamura al murid ayadkurallah taala bilisani bisyatin wa azmin. Niki nggih tasih diwingi bilih salah satu tugasé guru nggih, guru sing bimbing muridé kangge nglampahi zikir niku salah setunggale urutan carane nggih. Niki ngangge arahan guru nggih. Nggih niku nek wiritan nek zikir kengken kalih banter. Nek zikir kalih banter swara sing ketok cetha. Banter niki ukurane sampai krungu kupinge dhewe tur mboten sampai ngganggu kancane. Wis sakjane niku mawon. Mboten kudu sing bengok-bengok ngangge speaker mboten. Lajeng zikir niki ya kudu mantep. Dadi ya banter, ya mantep. Dadi ngilangi ngantuk juga. Terus zikir niku mangke nek sampun kalelisan kanthi mantep mangke saged mlebet tenggene manah nggih. Temriki ayya sawiya fi dzikri baina qalbihi wa lisanihi. Lek pun ngonten usbut alas tidamati hadza dzikri, kongkon istiqomah. Sampai ngonten niku. Nek mantun istiqomah pun lesane pun muni mantep, atine pun nyambung oleh zikir, mangke saged mrambah tenggene watasiru aqdauka kulluha dzakiratan. Anggota badane akhirnya melok zikir kabeh, mboten namung lesan karo manahe kabeh anggota badan melu zikir. Nah, jenise zikir kala ben niku nggih termasuk dadi arahane guru nggih. Zikir niki sing kangge bocah niki napa tahlil, napa istighfar, napa tasbih, napa Quran niku mangke guru sing ngarahne. Niki umpami guru niku pun menetapkan zikir niki sampean istiqomah sik latihan sik sampai suwine mangke 3 wulan umpami mangke guru sing ngarahne ngangge tahlil la ilaha illallah maka wala tazid alal faraid wa sunan al muakkad mboten usah ditambahi kali kesunahan-kesunahan liyane malih wis cukup ngangge ngibadah fardu kali ngibadah sunnah muakkadah sing sampun diistiqomahaken mboten usah ditambahi renorno. Atik pengen nambah aku tak pengen tambah nopo zikir nopo istilahnya kaya zikir sing ngebleng. Nah niku mboten usah tambahi liyan-liyane riyen. Sing didedahno guru niku mawon sing diistiqamahno riyen. Karena niku butuh latihan dangu. Nek empun mantun pun ajeg oleh niku mangke
wa ayak murahu bilju ala tadriji syai'an fa syai'an, kengken nambahi poso nggih, nambahi poso, ngurangi mangan, ngurangi turu, niku kanthi supaya sempurna oleh zikir. Wal yakun ay adzikr jahron fa inna dzikra jahron anfa liman ghalabat alil jamiyah. Dewingi diaturaken nek zikir kanthi banter suarane niku luwih manfaati ten gene wonge sing zikir tinimbang kalih pelan-pelan. Karena zikir pelan niku nek dereng kulino zikir, malah zikir pelan niku iso dadi ngantuk akhirnya keturun. Mending sing tegas mesisan. Pak lah lek pas wae tengah-tengah zikir umpamane istighosa sing lumayan suwe sak jam. Lah engko lak kan ngelak yo garing gorokane. Kadang makane lek istighosa jenengan pirengaken, sebagian ana sing watuk bareng. Ya iku mergo garing niku mau. Istighosa niku jenengan tengah-tengah ngunjuk mboten napa-napa. Wong niku mboten salat. Istighosa tengah-tengah napa tahlilan napa-napa, tengah-tengah ngunjuk lah mboten napa mboten batalne zikir, mboten batalne istighosa. Nah, beda nek salat. Salat kok tengah-tengah salat ngombe ya batal salate, tapi nek namung zikir mboten masalah. Makane zikir niku paling longgar. Ngibadah paling fleksibel niku zikir. Selain fleksibel carane, wektune ya fleksibel. Iso sak wayah-wayah. Kalih turu leyeh-leyeh nggih saged. Mangkane wau dalu salah satu amalane awal tahun niku kan maos basmalah kalih ayat kursi. Katahe ping 300 niku kula jajal ten ngene Al-A'mal maos surat Al-Mulk doa awal tahun kalih bismillah ayat kursi niku mboten saged sampai 300 diwaca cepet-cepet to ya paling banter oleh mek 40 atau oleh mek 50 ten ngene wektu maghrib sampai isya niku. Mangke lintune kurangane mangke ditambahi piyambak. Lah nambahi niku mboten kudu lungguh ngadep kiblat kaya salat ngonten. Nggih memang saene ngonten, memang saene ideale ngonten. Tapi umpami kalih layeh-layeh gelendangan mboten napa-napa. Wong zikir niku fleksibel. Carane nggih bebas. Terus wektune nggih bebas sak longgare jenengan. Terus napa syaratnya tidak terlalu ketat. Mboten kudu duwe wudu mboten. Nah, makane ten mriki diaturaken sing apik niku ngangge banter suarane. Ben kita zikir niku mboten lali, mboten keturun, mboten aras-arasen ngangge banter. Wayam bagi ayakuna al-jahru birifkin fa innahu idza kana bi ghairi rifkin rubbama yatarabbalahu fatang fi batnihi fa ta'allu jaru wa qalu bi quwwatin. Ngangge kekuatan nggih, ngangge sing kemantepan niku. Yajibu alal murid ayat qura bi quwwatin faqad qalu idza dzakara al murid rabbu bi syiddatin wa azmin tawiyat lahu maqamatu tariq bi suratin min ghairi batin. Tiyang sing olehe zikir kanthi banter, kanthi kuat, kanthi mantep niku luwih cepet anggene piyambake mangke dumugi ten ngene makom thariqah. Nggih, makom thariqah akhire wiritane niku dadi spesial. Mangke jenengan raosaken piyambak wiritan nek biasa-biasa. Nggih, wiritan biasa ya sekedar kanggo aktivitas biasa, maka mboten enten efeke. Mari zikir mboten enten efeke napa-napa. Tapi nek ngangge cara sing niki wau, napa malih kali bimbingan guru, niku mantun zikir niku enten rasane. Nah, nek sing enten rasane mak celes enten. Rasane dhewe-dhewe mangke niku pengalaman spiritual. Enten sing malih zikir niku koyok-koyok nang manah, wis aku mari ngene kapok oleh maksiat, wis mari ngene wis leren oleh maksiat. Wis ngerti enake zikir. Wis ngerti enake zikir terus delok maksiat, eling maksiat iku gila. Ten salah satu nganu nggih, ustad niku enten piyambake niku sing dados tukang terapi niki penyakit kejiwaan atau penyakit kelainan arah seksual. Ya wis kaya gampangane lanang seneng lanang ngoten lho Bu.
wedok seneng wedok, enten ngoten niku. Nah, penyakit-penyakit ngoten niku. Lanang seneng lanang, wedok seneng wedok. Niku ustadz niku bagian nambah-nambani ngoten niku. Lah, ngoten niku pas konsultasi, nggih, konsultasi. Niku diterapi, nggih, diterapi macam-macam nggih, bacaan apa kata lah. Terus samontone diterapi terus dikengken bayangne. Kengken bayangne umpami sing pasiene niku lanang. Dan boten jarang, ngapunten nggih. Sing gadah penyakit ngoten niku malah ustad-ustadzah. Enten lho. Dadi ustad-ustadzah niku enten sing gadah kelainan kados ngoten niku. Lan niku penyakit memang kudu ditambani, mboten angsal diinjarne mboten angsal. Terus gawe alasan, aku kan diciptakno Allah seneng lanang. Masih aku lanang, aku diciptakno Allah seneng lanang ya bene lah aku seneng lanang. Oh mboten angsal niku ngejarno penyakit berarti. Wong niku sesuatu sing boten berjalan sesuai fitrahnya atau sesuai dengan syariat Allah, berarti niku melenceng. Berarti niku salah jurusan. Kudu dibenakne, kudu ditambahne. Nah, ngoten niku enten sing tidak hanya dari kalangan artis, dari kalangan orang masyarakat umum, dari kalangan sing disebut ustadz ustadzah nggih enten. Ceritane niku pokoknya disebutaken enten lah. Nggih karena niku Bu, rada dimaklumi nggih. Nggih sakjane tetep haram, tapi rada dimaklumi. Karena apa? Pondok pesantren niku kan lanang dhewe, wedok dhewe. Jenengan nggih kudu ngawasi putra-putrine sing ten pondok nggih. Ngati-ngati saestu. Ten pondok niku mangke enten istilah khusus kados ngoten niku. Kangge bedakno. Dan niku kudu ditambani, mboten angsal mek dipoyok-poyok itu mboten angsal kudu ditambani saestu penyakit mergi ngoten niku. Karena mboten nate ningali lawan jenis, akhire kepinginan nafsune niku nenggene sejenis. Enten sing ngoten niku. Ten pondok putri nggih ngoten ten pondok putra, tapi nggih mboten sedanten ya ampun terus anu enten ngoten niku enten mboten dipungkiri. Dan alhamdulillah ngoten niku mesti keponangan. Mesti ro. Mbok teko kancane, mbok teko liyane keponangan. Tur niku nggih enek sing wis medal pondok mari enten. Medal pondok mari karena wis medal pondok ya wis seneng karo lawan jenis, ya akhirnya terus nikah, duwe anak, ya penyakitnya wis ilang alhamdulillah. Enten sing penyakit itu mboten ilang. Bahkan medal niku piyambake nggih nikah, nggih duwe keturunan, duwe anak. Tapi kecenderungane niku tasik wonten ngoten niku. Dadi tasik kalih sesama jenis tasik rada seneng-seneng niku. Nah, niku kudu ditambani. Niku diterapi sedemikian rupa, terus dilengguaken, dijak konsultasi. Coba jenengan bayangne sesama jenis umpami lanang wau iki, kon bayangno lanang. Niku langsung mutah-mutah piyambake. Bayangno niku langsung mutah. Lah mergo mantun terapi niku wau. Nah, salah satune carane nggih ngangge zikir ngeten iki saged. Zikir niku masyaallah. Syifaun likuli syai'in. Dadi tombo segala macam penyakit saged gawe zikir. Tenggene kitab disebutaken khasiati bismillah. Nah iki fawaid utawa khasiati bismillah. Nek umpami kita nggak ada penyakit, nah niku kita ngelampahi zikir. Zikir bismillah, zikir basmalah niku. Niku dengan hitungan tertentu, nggih, enten hitungan tertentu nih. Terus diwaosaken tenggene toyo. Terus toyone diunjuk sampai ping 3 dinten. Dadi kelong dijoki, mboten sampai telas ngoten. Enten sing ngoten. Enten sing bismillah ditulis ten kertas. Terus dicelupno ten kene toyo, tapi hitungannya tertentu. Niki mboten bahas masalah niku, tapi niki menyebutkan salah satu khasiate zikir kados ngoten niku. Saged nambani penyakit. Lho, ngoten niku napa mboten syirik? Percaya ngoten-ngoten niku. Nah, nek percaya bahwa napa niku zikir-zikir niku saged mbeta tamba tenggene wong sing lara dianggap syirik, maka obat-obatan sak apotik sing ten dokter
terus dianggap iku iso nggawa tamba ya dadi syirik pisan. Nggih. Syirik niku napa sih? Syirik niku kan mempercayai kekuatan liyane Allah. Obat iki marasne. Nah niku syirik niku. Lafat iki marasne niku nggih syirik. Lah ben boten syirik ya napa? Tetep duwe keyakinan lek sing maringi sehat waras niku Allah. Nah Allah ngedukno waras ngedukno sehat niku dalane reno enten sing lewat obat ten apotik, enten sing lewat zikir, enten sing liwat omben-omben, enten sing lewat poso, bahkan enten sing lewat gak lapo-lapo. Gawe turu tangi-tangi yo sehat ngono enten. Dadi Allah ndele tombo niku reno. Tapi kita tetap yakin nek sing maringi sehat, sing nyebabno sehat niku Allah. Cuma jalarane niku lho lewate pundi niku reno-reno. Lah niku mboten syirik nek niku. Nah, sehingga percaya obat kali percaya lafat zikir ten kertas napa ten lesan ten toya, maka hukumnya nggih mboten syirik. Lajeng temriki diibarataken kenging napa kok zikir kudu banter, kudu kuat, kudu teges, kudu mantep. Karena manah kita niku diibarataken ya kaya watu. Watu niku nek pengin iso pecah, maka cara nutukine ya kudu kuat karo barang sing kuat, karo linggis nggih, karo wesi sing kuat. Lek nggur ditutuk karo ngapunten napa kayu, napa biting, napa tambah sing barang alit-alit sing boten kuat ya malah boten saged pecah. Nah, niki terus diaturaken malih tata krama malih wa qaluhu fi jamaatin. Nah, ini sing kita lampahi wau dalu. Selain wiritan niku ngangge banter, ngangge kuat, ngangge teges, ngangge mantep, ugi paling saene wiritan zikir niku dilampahi kanthi berjamaah sareng-sareng. Berjamaah sareng-sareng. Karena napa? Tiyang niku nek wiritan dhewe jenengan raosaken wiritan dhewe niku akhirnya dhek duwe tanggung jawab nang wiritan niku sampai-sampai lali Allah. Siji dhek dipeseni kiyaine, awakmu wiritan hitungane 4.444. Iku kan berarti dhek mesti karo ngitung wae zikiran. Karena karo ngitung sing dieling-eling niku hitungane mboten Allah. Nah, niku salah satune kelemahane ten mriku. Tur nek zikir diwian, walah. Cobane gedhe, tekanane gedhe. Ngoten. Benten nek karo jamaah. Nek kali jamaah napa malih jenengan dadi makmum, wah tambah penak wis. Jenengan nate istighosa melok ngitung kaya kula nate. Iki 29, sing iki 29. Jenengan angger muni napa melok ngitung? Nek kula dadi makmum, ora usah melok ngitung wis ana supire kok. Wis ana supire, pokoke kono mandeg aku ya melu, mandeg kan ngono, Pak. Kono genti wiritan aku ya genti lafat ya genti lafat kan karek penak. Karek kita tugase kantun fokus mantep ten gene Allah. Bagian ngitung cek imami. Nah, ngoten jamaah niku luwih antempe saking ngoten niku. Lek Imam Al-Ghazali temriki ngibarataken kaya ten gene kampung enek sing adzan siji karo sing adzan wong akeh. Umpama masyaallah nggih, ten kampung niku masjide situk tok. Wombo kampunge, wombo luas kecamatan, tapi masjide situk tok. Terus sing adzan situk tok. Kira-kira adzan setunggal niki saged nyampe ten seluruh penjuru sampai pelosok mboten? Kira-kira nek situ. Paling sing krungu sekitaran kono tok. Nggih kan? Tapi nek koyo ten sine niki ya jenengan tingali saut-sautan nggih mboten. Kecamatan adzan, nyalur anur adzan, mriki adzan, engko tambah merono Brentolo adzan. Wah, akhirnya seluruh penjuru niku adzan di waktu yang hampir bersamaan. Nah, sehingga
saged mecah swara secara masyarakat niku saged misale oh iki berarti wis mlebu wayahe salat. Lah niku wau lho Pak, sing ogelangan kados ngenten. Kula ngenteni maghrib ae bingung kok. Iki wis maghrib apa urung wayahe buka apa urung sampai ningali jam. Kok ya urung krungu ana sing adzan. Akhire kula nekat wis buka ae wong jame pun melebet. Dilala oleh buka oleh onde-onde siji wis mari nembe ana sing adzan. Oh, karena niku padahal kita dicoba ogelangan mek niki tok. Nah, dane umpame koyo zaman rumiyin sing aduh napa-napa akhire krungu adzan siji pet mari ya wis. Nek sakniki kan saut-sautan. Alhamdulillah. Oh niku terus diibarataken malih. Selain koyo adzan wau diibarataken koyo watu wau. Nggih, ati niku kan diibarataken koyo watu. Nek pingin ndang ajur watune niku ditutuki karo wong siji karo sing nutuki wong akeh luwih cepet ditutuki wong akeh. Nah. Sehingga kita niku niki kan dzikir niku salah satune kan pengin ngelembutno ati kita, pengin gempukno ati kita ben ati kita niku lunak, lembut, alus, adem, mboten panas, mboten atos, mboten wangkot, mboten mangkelan, mboten hasud, mboten sombong. Iku carane digembukno, ditutuki karo dzikir wau. Lah dzikir iku nutuki nek karo wong siji, iku luwih suwi wektune timbang nek sing nutuki wong akeh. Dadi kita niku boten dzikir jamaah nggih. Mungkin boten kita sadari nggih. Niku sakjane tolong menolong, Bu. Kula mumpama sing bagian mimpin niku nggih jenengan tolong nutuki ati kula padha. Kula nggih ngewangi nutuki atine jenengan. Sami-sami saling bantu membantu. Lah ukurane luwe sadar cepetan sing ndi ya niku kersane Allah, tapi sing jelas niku kuwabe melu ngewangi. Wiritane niku melu ngewangi sedanten. Nah niku faedahe nek dzikire kanthi jamaah. Terus enten pitakon malih. Ayu ma'afdol dzikru la ilaha illallah au ziyadatu Muhammadur Rasulullah. Apian endi dzikirku cuma la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ambek zikir ditambahi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kira-kira sae sing pundi? La ilaha illallah tok utawa ditambahi kali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kira-kira apik pundi? Apian la ilaha illallah tok. Nggih, karena nek ditambahi Muhammadur Rasulullah niku sebutane mboten zikir. Sebutane iqrar utawa syahadat. Lah padahal ikrar utawa syahadat niku cukup saumur urip mung sepisan. Tapi nek zikir kan seterusnya. Makanya perintah ten Quran niku kan zikir kongkon sing akeh, mboten syahadat sing akeh. Nek syahadat pisan tok wis sah. Jenengan pirsani pendapat ulama sedoyo ngakoni ana wong kafir puluhan tahun. Nek terus Gus Bahak nibatno ana wong kafir 70 tahun, 80 tahun. Ngucapno syahadat pisan tok, ora balan-balani pisan tok. Kabeh ulama wis sepakat ngarani wong iku wis diarani mlebu Islam. Tapi nek zikir mboten cukup pisan tok. Mboten cukup pisan tok. Jenengan pirsani dawuh Allah niku ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsira, zikir sing akeh. Bahkan ten salat mawon kita dikengken zikir niku termasuk kedik lho. Dikongkon zikir mek ping 30 diping 3 dadi 99. Terus istighfar Nabi niku 100. Niku hitungane titik karena ulama ndawono zikir iku nek jek di ngisore 1000 jek diarani titik. Tapi nek wis 1000 utawa malah dhuwure 1000 niku wis diarani akeh. Dadi akeh niku minimali 1000. Nek dhuwur 1000 berarti wis disebut akeh. Pun. Terus kemudian tata krama maneh sing terakhir ma'at ta'zimi. Tata kramane zikir sakderenge kita zikir niki kan sering kula aturaken nek sadurunge istighosa pas wayahe natasawuf niku lho. Monggo natasawuf sedanten ngadep kiblat. Selain niku kita dikengken nata ati riyin, kongkon nepakno ati riyin, kita niatno riyin saestu
bahwa kita niku nglampahi dzikir mergo nindakaken perintahe Allah. Ini kulo perintah ya ayyuhalladzina amanu niku wau. Pun lajeng kita nata ati kali rumangsa nek kita niku badhe ngadhep, badhe sowan, badhe zikir ten ngersane Allah Subhanahu wa taala. Sing Allah niku maha agung. Sehingga kita pas wae pun nata ngoten niku nek pas zikir rawani celelekan. Tiyang niku nek wis ngerasa ten ngarsane Allah celelekan rawani. Bakal rumiyin guru kula niku ngaturaken. Wiritan niku utawa zikiran niku nek wis rumangsa ngersane Allah sembujung rawani. Angop rawani. Ana nyamuk diceblek ya rawani mergo wis rumangsa ngersane Allah garuk-garuk rawani dadi piyambake niku ya wis kaya nang ngersane Allah ngarepe. Oba nah kita kan lha pemane kula jenengan kirangan merhatekno kula nang mboten. Kula obah ping 200 paling. Kemeng kabeh sok. Sikil dibonak bolak-balik ngene iku sampe nggaruk-garuki barang yo. Ya mergo kita dereng sampai ngonten niku, tapi kita berusaha ten awal zikir niki kita pun rumangsa sik. Dene kok pas tengah-tengah zikir kok kita nggih terganggu, pancen nggih kita tingkatane nggih tasik semonten. Tapi sing jelas kita terus berusaha supaya dadi zikir sing sae. Terus niki ditambahi ngenten. Ulama iku ndawuhaken ngene, wallahi laula annahu ta'ala faradha alayya dzikrahu lama tajarra'at an azkurahu ijlalan lahu mitli. Sakjane Pak Bu nggih. Kita niku ngucapno zikir niku nyebut asmane Allah, nyebut sifate Allah sakjane. Lesan kita niku mboten patut. Mboten pantes kita niku nyebut lisane. Kenapa? Lisan kita niku lisan najis. Najis kali dosa. Reget kali dosa. Jek akeh ngrasanine, jek akeh misuwe, jek akeh maido wong, jek akeh nyeneni wong. Isine lisan iki lho. Dibanding kali ibadah ini ku tasik kathah eleke lisan kita. Sehingga hukume lek terus para ulama sufi niki ilat niki hukume ilat najis. Mestine ilat najis iku ora oleh nyebut perkara sing suci ngene iku asmane Allah. Mestine gak oleh. Kudu taubat sih. Taubate kudu dibasuh ping 1000. Mestine ngono mestine. Cuma Allah iku saking apike Allah. Senajan Allah niku pirsa nek ilat kita niku najis jibrat kali dosa. Kali Allah tetep dikengken lafadzno dzikir. Nah, makane guru kula riyen ngaturaken sakjane kabeh nyebut Allah iku ya rasane ya wabot mergo kakean enek dosane, mestine kan gak pantes nyebut sing suci. Kaya kita lho ngapunten jenengan bar sangka sawah, bar sangka ngarit utawa sangka derep sing tasik jibrat sedanten nggih. Kira-kira jenengan mlebu masjid wani mboten? Kira-kira. Ora wani, Bu, leren kundur sik. Minimal kan wijuk sik sikile. Syukur-syukur gelem adus. Ora wani. Mari teko derep, mari teko sawah terus melok Jumatan. Sida diusir takmir jenengan. Wong masjid iku ya suci, ya resik, AC-an wangi. Terus kita jibret-jibret ngono iku mlebu masjid ya. Lah sakjane kaya ngonten niku, elat kita niku kathah najise, mestine ra patut nyebut asmane Allah sing suci mestine. Tapi saking apiane Allah, kita bersyukur alhamdulillah dadi umat Kanjeng Nabi dadi kawulane Allah, kita tasik tetep dikengken, bahkan mboten namung dikengken, diwajibno. Senajan toilatmu reget tetep wajib nglampahi zikir. Dane Bu umpama ora oleh nyebut asmane Allah sadurunge lesane tobat ping 1000. Lah sapa kabeh tobat ping 1000 sapa? Kabeh nyebut Allah pisan tok lho. Subhanallah. Allah pisan tok. Lah jenengan hitung, Bu. Lafaz Allah ten ngene salat mulai ngadeg sampai salam iku Allah ping pira niku, San? Usolli fardhu mburine enek lillahi ta'ala.
takbir Allahu akbar. Maca iftitah kabira walhamdulillah. Wala wis pirang-pirang wisan. Apa maneh sampai 4 rakaat iku Allah wis ping pira. Lah kabeh nyebut Allah siji kongkon tobat sik ping 1000. Ora sida salat sida. Nah, makanya kita niku bersyukur saestu. Allah niku wapikan kali kita. Makanya temen iki diaturaken nggih. Min wajibati dzikri at-taubatu min kulli ma la ya'ni qabla syurufihi. Saderenge kita nglampahi zikir nyebut Allah, manah ati kita nggih napa ngrasa dosa terus ngrasa tobat teng ngene Allah niku kedah dirasaken. Titik akeh mesti kedah enek. Ya Allah, kula sakniki sowan ten jenengan, kula dugi ten jenengan sing dik wingi kula salah nggih nyuwun pangapurane. Enek ngontene, entek rasa ngontene. Bahkan salah setunggal rencang kula sing maringi pembinaan ten kene lapas nggih ten kene penjara niku kan masyaallah nggih kasus nggih renorno. Enten sing mucikari ngertos nggih. Dodol-dodol ngoten niku. Niku sak umur-umur niki ya wis ra tau salat suwi, ra tau nyekel Quran. Pun mari dikandani alus-alus nggih. Ngandani niku alus-alus. Lek ngarani metode bisikan lek ngarani. Metode bisikan. Niki saged Bu kangge nuturi putrane, kangge nuturi garwane sing ndablek-ndablek niku ampun dibintak, ampun diseneni, dibisik. Mangke sing maringi hidayah ben Allah. Tugas kita namung nyampekaken mawon. Ayo Qur'ane monggo beto dicepeng wis dicekel sik gak kon buka kon maca dicepeng sik monggo diraosaken dilus-lus Qur'ane dilus-lus monggo dicedhakno ten Qur'an lesane terus muni sepurane ya Qur'an ya aku suwe ra tau maca kowe dikon ngono Bu ndredes mili Bu kabeh durung maca niku ngraosaken aku wis pirang-pirang tahun mbuh terakhir kapan dek cilik iku aku mbiyen belajar Quran kongkon diangkat kongkon didekep nang gone manahe piyambak kongkon dereng maca niku metode ngoten niku kula nggih cocok niku nggih nah napa niku carane dilembutno riyen atine njaluk sepuro niku dereng maca Quran lho atine rumangsa aku iki dosa koyok-koyok ngene tapi jik dikeki Allah diparingi Allah takdir saged tasik nyepeng Al-Qur'an terus tasik iso omong-omongan karo Qur'an njaluk sepuro nang Qur'an nggih ngoten niku memang. Nah, mangke lek empun ngoten pun nembe mulai belajar maca. Nggih niku sing pertama diresapi niku riyen dianggap bahwa Qur'an niki ya niku sesuatu perintah Allah yang sudah lama kita tinggalkan. Wa kasratus syukri ba'dahu. Nah niki malih. Sak mantune saged zikir, saged istighosa contohnya mau. Sak mantune saged istighosa. Niki kita diperintah kali Allah, kali tata krama niki salah satune kengken nglafataken syukur alhamdulillah. Alhamdulillah aku wis ditakdir Allah iso melu istighosa. Loh kenging napa kok iso melu istighosa bar istighosa kok dikengken matur nuwun ten Allah nggih karena mboten sedanten tiyang niku saged nderek istighosa saged nderek wiritan mboten namung istighosa kula namung contoh wong sehat kathah wong gadah kendaraan kathah bahkan omah-omahe sing cedhak karo panggonan kita istighosa kuwata tapi ra kabeh iso melu istighosa. Berarti tiyang sing belok istighosa, melok rotipan, melok yasin tahlil niku dipilih kali Allah mboten sembarangan. Sehingga kita matur nuwun saestu alhamdulillah. Niki sakjane mboten berlaku namung ten dzikir, ten seduhanten ibadah. Mantun ibadah. Napa mawon kita wis matur nuwun Allah ya Allah alhamdulillah ya Allah kula jenengan lebetaken ten kene tiyang sing tasik saged ngelampahi perintahe jenengan perintah nglakoni ibadah tasik saged salat ya Allah alhamdulillah tasik saged maca Quran ya Allah tasik saged sedekah ya Allah alhamdulillah niku riyen memang ten istighosa niku kita penjaluke kathah
Penjole kadung donga kula kan nggih lumayan rada suwi niku. Apa malih ditambahi sing khususon hajatina jenengan nyebutno hajate dhewe-dhewe ya kathah. Tapi tanpa kita dikabul sekalipun umpama lho iki umpama kok donga sakmono suwene, sakmono kathahe kali Allah bar kita istighosah kok ra enek sing diijabah belas karo Allah umpama. Tapi kula mboten mungkin. Tapi umpama kok mboten diijabah belas kali Allah, maka kita tetap bersyukur alhamdulillah. Bukan karena masalah doa kita yang belum diijabah, bukan, tapi karena kita masih diberi kekuatan, diberi takdir saged donga, saged istighosah ten kene Allah. Niku mawon pun matur nuwun wonten lho. Niku pun matur nuwun. Karena ngenten tiyang niku nek umpama nek guru kula ngibarataken niku kaya niki tukang ladeni raja. Tiyang niku mboten saged dadi tukang ladeni raja. Daftar pirang-pirang ora mesti diterima, pilihan tok. Maka tiyang sing terus mari ngono umumno saged melebet dadi peladeni raja, iku senenge ra karo-karuan. Padahal peladeni raja gurung mesti langsung oleh bayaran, durung mesti. Tapi piyambake wis kumandel saestu, iso dadi peladeni raja wis alhamdulillah. Wis matur nuwun, apa malih terus yakin nek raja kita niku sing maha welas, sing mboten mungkin mboten ngijab. Napa ngijabahi donga kita mboten mungkin. Makane kita niku dobel alhamdulillah. Ya alhamdulillah mergo ditakdir Allah saged nderek ibadah, istighosah, rotiban, yasinan, salat, maca Quran, sedekah lan ibadah lintu-lintune. Tur alhamdulillah malih penjaluk-penjaluk kita ten Allah nggih dikabulaken kalih Allah. Mbuh saiki, mbuh meneh, mbuh besok, mbuh tiba anak putu kita yakin mesti diijabah kali Allah. Terus selain niku kita nggih yakin saestu nek oleh kita ndonga, oleh kita ngibadah niku mangke diganjar malih ten kene swargane Allah. Dobel-dobel. Mangkane marine Gus Bah isin nate aturaken. Aku sajane gak setuju ana wong mari sembayang terus astagfirullahaladzim, sajane gak setuju. Gus Bah matur ngono. Kenging napa? Soale wong iku wis iso sembayang sampai sempurna assalamualaikum mulai awal sampai akhir. Iku kan berarti wis termasuk nikmat sangka Allah iso diparingi iso salat mestine alhamdulillah. Lah, kita niku nggih penting ya, tapi kita diulangi para ulama nggih dikengken tata krama malih. Selain kita alhamdulillah saged salat ya Allah, jenengan paringi kautan saged salat. Tur kita nggih nyuwun ngapura ya Allah nek salat kita niku tasik kaya ngenten iki. Tasik mboten khusyuk, tasik kathah eling donya. Ha niku dadi oleh loro. Ya alhamdulillah mergo iso salat, ya astagfirullah mergo salate tasik kathah kekurangan. Wa hadza akhiru ma yasarullah taala bi jam'ihi 'alal wasiyah asaniyah. Wa as'alullah ta'ala min fadli ayyan fa'a bihi kullaman waqafa alaihi wa yastura fadhaihana fid darain wa alla yu'ajilana bil uquba wa yusalliya wa yusallima ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah
الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد من بدء جلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها صلوات جميع الخيرات من حيث وبعد الممات اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربنا صغارا اللهم اجعلنا سنة تقبلا توابا ما قرأنا من سورة الفاتحة ومن سورة الإخلاص ومن سورة المعوذتين من فواتح البقرة وأوساطها وآيات الكرسي وأخواتها البقرة ومن الكلمات الطيبة من ذكر الحكيم وصلينا وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس هداية منا وسنة ورحمة منك نازل وبركة شاملة وصدقة مقبولة إلى حضرة نبينا وشفيعنا وطاعنا محمد صلى الله عليه وسلم جميع إخواننا الأمين والعلماء العابدين والشهداء والصالحين والمصنفين والعلماء المجتهدين ولجميع آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخواتنا وخالاتنا وأصولنا وأخواتنا وأخواتنا علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ونخص خصوصا إلى شيخ إبراهيم المدبولي ونخص من شاء الله شرني وإلى جميع أهل قبورنا اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واسع مدخلهم واكرم نزلهم ونور قبورهم وانصرهم بالماء والثلج والبرد ونقيهم من الخطايا وإن الغداء والأنبياء دون ذلك وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم ودخلهم الجنة وعليهم بسعادة القبر وعذاب النار اللهم لا تحرمنا جنة ولا تفتنا ودمهم لنا ولهم اللهم انزل الرحمة والمغفرة والنعمة والشفاعة على أهل القبور إنا لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ارفع عنهم الدرجات وكفر عنهم السيئات وضعف لهم حسنات اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعلهم غفرة من غفر النيران ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا منورا وعقلا ذكيا لسانا ذاكرا وبدنا صحيحا وعلما نافعا وعملا مقبولا وولدا صالحا ورزقا حلالا سنبارا كنا إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير وحق المشهد النذير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي المصطفى بارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Alhamdulillah Al-Munafus Sania atau Al-Masya Sania sampun katam insyaallah minjing kitab enggal malih niki menurut kula kedukuran niki kedukuran kula dhewe kathah sing dereng saged nglampahi niki minjing kalau patusaken sing ringan-ringan sing ana cerita-ceritane nah sing
sing saged dipendhet tulodo ten kene napa keseharian kita. Mangke kula patosaken beberapa. Pun ngapunten kang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.